Harus lemah gratis ya. Ngapa ya itu terus nih ya? Tangannya enggak. Suarane bilang 10 pocong tak tukone 5 besek, nggone gendon 4 besek. Wis. Dek nek tandur kapan? Ya kingkel lho, lah aku ngurusi wong tandur. Wis nyemplung ya? Wis nyemplung ya? Wis. Oh. Pokoknya kurangan anu Pak, kurang ini hal hal. Ora. Pengen sing cilik kuwi ya. Tahu anu ya. 12 pocong. Masih iku ora ngurit lho iso. Lu kan ora tukul. Enak maksudnya kan oleh aneh jajal. Jarene. Layane semprot ora tau oleh harapan. Gitu tunggal. Pikir cilik sing biasa kae lho. Dia Ampun senengane iki ya. jadi kan langsung plek rasa nyeluwek langsung Sore kuwi ya. Iya ya. Yo. Saya tuh nggak lagi hari ini. Itu berapa itu lah? Kecil kan? Mancing. Barang arep kono Pak.